angin angin Koten prayitno semurire sikwam balik Tityoni kondoyangi Trisanya Purnama Siti Titi tundha kakate ngareng Trisunti winayang jati kapat mongko kalimo Candolo kabat mongko kalimo Candolo ono lenglenging jagat sanyoto Patu pante ula lanang Patu pate ula lanang Triwat Kotra Tundha yen pitika kulawu bendha matu pate ula lanang nang dung Bagageguk kembel satulita sasir naning bebayeng marga babar pisan aku ora ngraita jebul kowe Kamajaya lan Komarantih ing Ngijawantah padha slamet tekamu Kamajaya nuwun inggih Rama Pukulen Sang Hyang Ismaya pangabekti kula mugi kunjuk tak tampa gawe gedhening atiku Semanten ugi kula pun rate ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Rama Pukulen Ismaya. Rate ya tak tampa.
Pangabekti kula mugi kunjuk Kakang Pukulun. Yayi Permadi ya yayi pangestunipun Kakang Tampanana Dimas. Inggih kapundi Kakang Mbok Ayu pangabektinipun ingkang rayi mugi kunjuk Kakang Mbok. Iya ya Dimas Permadi. Tak tampa gawe bombonging rasa. Ayak piye? Ane saja piye? Waduh. Ale. Bekti kula ngatur Pukulun Sang Kamajaya 12. Iya Petruk tak tompo. Bekti kula kunjuk Ndarayu Pukulun Betari Kumarate. Iya Petruk, iya. Betari Ratih Sanggarwati. Bekti kula mugi katur Pikulun saya. Iya Bagong. Ratih bektiku teh. Ya Pukulun ngono kok. Lah waris dhewe truk ngarahi diperkarake. Apa-apa ki nek waris ora tau ning perkara. Aku kowe gareng wis padha karo penggingan kuwi wong telu wis ora ning perkara apa-apa. Marioto gareng karo Giano Petruk kaya sawiji Bagong. Walah. Sebabe kok ora tau ning perkara wong telu. Lah turu kabeh. Turu kabeh. Turu kabeh. Aku iki malah gumun setahun jembleng serendeng kowe iki ya gene kok isih umun-umun kaya ngene wis. Tekono kene merpeki adimu Permadi kowe duwe karep apa Kamajaya? Inggih Pukulune Semaya. Kula badhe ngendikan kalnadi kula. Iya, mangsa Budha. Yayi Permadi, kula wonten dawuh Kakang Pukulun. Yayi, wale-wale apa sejatinipun Kakang angrasa mungguh prihatinira. Pedhesing rasanira tumrap lelakon iki. Nggonira bakal dedaupan kelawan Siloro Ireng Yasi Bratajaya ingkang nyatane meh tumapak ing wanci parandene. Ana babakan anyar ingkang ndadekake kogel mesguling rasanira. Kang iku Yayi rening rasane siadi tumanduk ana ing keketeking pun Kakang mula ora aneh lan ora mokal lamun pun Kakang banjur tumurun Hamadyapada. Cerane waleh-waleh apa Dimas? Merga wis tinuku dening lelabuhan kang sarta gedhening subratanira lan gedhening darmanira tumraping jagat saisine iki ya ingkang kumlip ingkang kumlawe ingkang rumangkang kutu-kutu walang wong ataga kabeh wis kedanan dening darmaning kasatriyanira nggonira tansah tetulung seping pamrih raming gawe. Kang mangkono Dimas pun Kakang ora bakal kabutan mayungi apa ingkang dadi sedyanira Dimas. Nadyan to abot kaya ngapa lelakon ingkang sira sandhang sayektipun Kakang rumangsa bungah lan bombong bakal anyeng kuyung apa ingkang dadi gegayuhane siadi. Yen langening kalangyan aglar pandamun sardinon lir keguneng surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnaming kegono dasare mong sokatiko. Aduh Kakang Pukulun bumbung dirawaning manah rayi Paduka pun Permadi tanpa pamijir dawuh Paduka Kakang Pukulun ingkang kadi mekaten. Bebasan wonten trontong sulak ing pepadang badhe kasembadan gegayuhan kula. Amondong lara ireng. Batoba Dimas. Sayektine apa to ingkang ndadekake susah ngatinira dening ati tumantuk ing kayangan Dimas?
Inggih. Wale-wale menapa? Kula binubutan bebono dening Kaka Prabu Mandura. Bilih anggen kula badhe dhaup kaliyan Bratajaya kedah mawi rerenggan kadewatan kayu klepu Dewandaru. Menapa dene debok swasa ing ngapupus cindhi puspita jangkep rerenggan kadewatan ingkang sarwa mutiara menapa dene gamelan Lokananta. Menika Kakang Pukulun lajeng kula kedah kados pundi? Ora ning wonten dawuh paduka Kakang Pukulun ingkang badhe hanyeng kuyung jurung sedya kula. Kula ngaturaken panuwun Pukulun. Dewa nyukata marang sureng prangutan aromarum. Ngendan wengawiyat Narada ngepalani Jawata Sukamulat ing palagan Kayung Yun. Nyata laruta saking yudha sang guru. Yayi Permadi kula wonten dawuh sayektine lanang wadon salaki rabi mono yen wis padha trapsilane lan padha sarju lair batine lan ora ngunggul-unggulake naluri siji lan sijine sakwise dadi jodho mula ing besuke ora prayoga ngitung sangkan parane luwih-luwih panwestri ingkang kudu angangkah tulusing kineringaning kakung kosok baline swijining priya uga kudu dadi cagak pangayomaning kulawarga. Kang iku Yayi, apa sekira wis antep boboting sih tresnamu marang Siloro Ireng? Kakang Pukulun marcapada ngantos dumuging delahan. Kula mboten badhe ginggang sarikma kaliyan Loro Ireng. Menawi pancen kasembadan sedya kula Kakang. Rama Pukulun, piye Kamajaya? Saking pangraos kula sampun antep tekadipun Permadi. Lah banjur karepmu piye? Kula mboten badhe kawratan ngandhapaken bebana ingkang sampun katuraken dening Dimas Permadi inggih menika renggan kadewatan kalebet kula kaliyan Yayi Ratih piyambak ingkang badhe anjangkung lampahing penganten ngantos dumugi kitha Goro Negari Ndorowati. Rama Pukulun, syukur-syukur mangayu bagya. Neng ngono gamelan Lokananta sisan udukna lan para widodara-widodari aja nganti keri. Nun inggih ngestaken dawuh. Bakal ngonek-enek tontonan sing elok-eloki tenan ki Gogong. Iya wis. Pancen wiwitan iki kudu rekoso dhisik kok, Truk. Iya. Wiwitan ki kudu ngono kuwi. Angger wiwitan iki rekoso angil kae mesti ku akhire iki mesti kepenak wong urip. Iya. Angger wiwite iki mbundhet kae ora karuan genahe kae wis mesti apik ngono. Iya. Mesti kecekewel. Iya. Iya ya. Mula kang sapa iku Yayi Toto lair batinmu Dimas Permadi. Besok tumapak ing gati pun Kakang kelawan Mbak Ayunira ingkang bakalan jangkung. Nggih ngestaken dawuh paduka Kakang Pukulun.
ndara kula entuk wahyu saking dewa ning nung sapa sing ora apal kaya tembangane pakmu kok ngono kok ora apal Persasat pikantuk nugra wahyu saking dewa sampeyan Den iya mergo kabeh mau panyengkuyunge Kakang Semar bapak yang sini dara kula nana naina nani enono noine enono ning nung ning nung ning dek diunggahke engko ndak padha kancane no sanggite prayogi niku dewa niku nek sabda dadi mboten enten dewa kok mencele mboten enten. Tekane ngendon sampeyan mesti kasembatan, Gus. Oh. Sampun pratengiteng Okasari mulat mangandhap ketingal manut manut yayu kurwaken wis meh rina bang wetan sumamburat sumilak akasa kabyat sang iwan surya mangramyan munggengan Solo amadangi jagat raya cahya
wanira jenar wancine wus gagatenjang umrah ro ras wah layak to layak jagone padha tarung prenjak ingkang terjebul menika wonten satya muda ing pareng rawuh paduh inggih nggih anak Mas Pringgondani kula ngaturaken karaharjan rawuh andika wonten ing ngriki inggih wa pangestunipun wa kapi raharja sowan kula manggih rahayu mboten langkung namung sembah kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun wa begawan waduh dosa menapa ing badhe kula sandhang sampun sampun dawah sami-sami ngaten kewala syukur mangayu bagya nadyan to kula mboten nyipati ing padintenanipun namung kula mireng pawarta ing rata bilih kaprawiran kasantosanipun anak Angger Pringgondani ingkang jagat sampun anekseni wiwit muda tumaruna ing sampun kajedi wonten ing kawah Candra Demuka miwah sing andika Angger sampun dados jagoning dewa syukur mangayu bagya sekedhi jumurung ngaturaken panuwun wa nggih malah kula remen dene sing andika anak Mas dados tetungguling para prawira nadyan dereng sepintena yuswa sing andika Angger inggih sajan kewala malah kula nyuwun seserepan saking wa begawan sageta kangge damar colok lampah kula anggen kula njejekaken kasatriyan kula wa inggih wah nyuwun pangapunten kula menika namung wong tuwa ning tuwane tuwa tuwas kula niku pun pikun menawi jaman kula suwita sinuwun marting jagat Prabu Rama wonten ing Pancawati rumiyin nggih kondang kula gegirisi rumiyin niku lak jaman semanten sakmangke jamanipun sampun sanes jaman Ramayana jamanipun sanes jaman Hanuman nanging sampun jamanipun prawira muda Pringgondani Angger Gatotkaca nggih namung saged sing jeneng wong tuwa niku yen boten uwur sembur yen boten sembur nggih tutur nggih nadyan mekaten kula mboten menang nuturi jengandika nggih boten sanes namung kula titip kewala mbok menawi kagem inggih wanuman nggih jengandika menika setunggaling satriya darmaning satriya gangsal perkawis sampun ngantos dipun lirwakaken nggih inggih rumeksa rahayuning praja bumi utah rahipun menapa dene ngayomi dhateng para suci ingkang sami ulah panembah tanpa mbedak-bedakaken agami menapa kewala inggih wa salajengipun sing andika setunggaling satriya negari ketah tresna dhateng bangsa asih dhateng kawula dasih inggih kejawi menika ugi ketah setya tuhu dhateng janji netepi dhateng sabda pangandika ing sampun kawedhar sampun ngantos remenatoni dhateng manahipun para kamula inggih wonten wekasan tunduk ing bebenering ngadhedhasar adil sampun nggih menawi jengandika ngugemi gangsal perkawis ing kula aturaken kala wau badhe jejeg hateking kasatriyan jengandika Angger wah padhang ketrawangan raos kula wa begawan kadingaren janur gunung jengandika munggah wonten ing Gunung Sapuangin ing Kundalini mriki semunipun gita-gita lajeng wonten wigatos menapa nggih besajan kewala mboten dangu malih paman Permadi badhe dhaup kalian Putri Ndarawati menapa oh inggih pawarta ingkang sampun kula tampi Raden Permadi badhe dhaup kalian Dewi Bratajaya nggih leres wa lajeng salah satunggiling sarana wonten bebananing penganten ingkang parikedah kula aturaken wa begawan labet saking dawuhipun wa Prabu Yudhistira. Oh.
Babakan menapa nggih? Kok lajeng sambetipun kalian Hanuman? Iya. Bebono kula nuwun sewu Wokapi kedah mbeksa wonten sak ngajenging kreta penganten minangka tetinggalan. Mila benjang tumapak ing gati dawuhing penganten keparenga warsi tumunten rawuh dhateng negari Ngendraprastha. Keparenga mboten ketang namung sekedhap ambeksa. Wah, nggih. Kula jogetane apik niku lak jaman rumiyin. Rumiyin niku sampun mboten namung ngethek ogleng nanging karonsih nggih nate enggar-enggar nggih mboten ngulak rumiyin. Langkung-langkung rikala kula gandrung kalian ingkang woh dene. Lajeng anak-anak Purwaganti. Oh. Nek rumiyin lha sak menika sampun tuwek keklek kempong perot ngaten kok ken beksa niku joget kaya napa. Mindak dados gegujenganing akadang nggih pun pangapunten mbok sanesipun kemawon. Nggih. Suraos sing bebono ngelipun ngaten. Dos pundi? Paman Permati kedah saged ngaturaken kula nuwun sewu rewanda seta ing saged tata jalma ambeksa wonten sangajenging kreta penganten. Menika pamundhutipun Wa Prabu ing Mandurawa. Wah. Wis. Wong tuwa-tuwa iki petingklangan niku. Nggih. Nggih, menawi pancen tetela mekaten mboten badhe kawratan ya. Saged-saged nggih nggih mangke menawi sampun dompo lan sampun awon sampun dipun poyoki. Mboten, Mbok. Sampun to Wanoman daplang nggih mawon kula sampun trima. Wah, nggih. Lajeng nuwun sewu iringanipun menapa nggih? Mangke wonten gong salaka nanta ing mungel wonten ing tawang tinabuh dening para dewa. Halah. Wah, Anoman joget kok tabuhi gamelan Lokananta. Wah, nggih. Kejawi menika kula badhe nyara widhekaken lan nyuwun katerangan saking penemban. Menapa nggih? Awit setunggaling bebono ugi kedah ngupaya srasran maesa danu cacah 100 dasa ingkang ulesipun pancal panggung sungu bungalan. Kinten kula namung siwa kabihanoman ingkang sembada amedharaken ing pundi dununging kebon danu kala wau Anoman. Waladalah. Marana sumupang Hyang Aruna. Adinetraning Korapo ong sabdaning kukila ring kanikara kageter kene dunganing kong lirwu sing winipanca jagat Dewa Bathara jagat pangestu kala nggih kula. Wah, menika kebon nyeluman nggih. Menika sanes maesa limrah. Mapanipun kemawon wonten ing alas Krendawahana. Mongkeng mriku menika alas gawat wingit kepati-pati. Menika wonten pangenipun raseksa ingkang gegilani naminipun Dadung Ngawuk. Mila nyuwun pangapunten. Mboten sadhengah titah saged nyaket ungganing maesa danu kala wau nggih. Waduh, wo. Kula ngaturaken panuwun dene Siwa Kapi sampun kepareng-paring andharaning pundi dunung kebon dan. Lajeng keparengipun sampun menika kemawon, wo. Dinten mangke kula nyuwun pamit. Lho, ampun nggih. Jenandika sampun ngantos nyaketi Dadung Ngawuk lan sampun ngantos grek maesa menika nggih mbebayani nggih. Mboten kula nyuwun pamit, Bu. Oh, wah, ya eling-eling jiwa muda.
Wah kekendelane kliwat. Mugi-mugi sampeyan sedya hayu mangga ora hayu, Nger. Oh.